Asline iku roh awakmu ku kaya emboh ngono lho. Ya ora ngono lah, Mbak. Lah mbok saiki diraga-raga ngono lho, Pak. Kok malah jiwit-jiwitan. Lho, roh aku ki kaya roh demit lho. Lah kok jiwit-jiwitan iku lho. Kok lenjane iki piye ngono lho. Nah, iki wi ana pamundutan. Iki ana embel-embele lho. Apa? Kita dono kowe sisan. Ndi delok. Saking Bobo Kaslan nyuwun gending Mustika Tuban iki tegese Sri Wuning. Iki tanggung jawab. Alah, Pak Hansip gayane ngerogo sak cepule apa sing ditokno HP. Iki tanggung jawab, iki mau gawa dhewe entuk. Mau gawa dhewe entuk seperti tanggung jawab. Ora, aku jan wis teko kono lah, dipek kono lho. Ngene iki lho. Puncak kene kok. Aku iku wis pol penakan karo awakmu. Lan iki, atur dumateng Bobo Kaslan matur sembah nuwun. Nah, iki sing ndi? Matur suwun nggih Pak Hansip. Lho, Bapak-bapak sedaya ora apa-apa ora dikeki aku ya ora matur nuwun. apa-apa wong tugasmu iki kene paring panglipur lho. Lah nggih ora apa-apa jane kok tapi bangeten. Lah iki. Kok diparani kok malah jiwit-jiwitan. Ning kono wae aja munggah. Ora. Aku ora munggah ya lah kok. Setunggal pamundutan saking Bobo Kaslan kala wau dipun aturi nduk. Nah, Sri Wuning Mustika Tuban. Nah, iki. Aku ya korban kok, Wi. Heeh. Salah nggawa sendalnya kotor. Bobo Kaslan karo sumanggaken, monggo.
Wes ya. Woi. Sampun wong ayu. Matur nuwun nggih Bapak nggih. Nggih. Wis, munggah dhewe apa tak unggahke? Enggak dhewe. Nek perlu diunggahi. Asline ngene modele lho. Modele klanting kok kaya ngene iki piye to no asline no? Tak jipuk jentikane tok aku rawani asline.